Arane ndi? Ngarit yo gua disira. Linggo kene sik. Linggo kene sik. Ambokno ireng kae yo minimal kurang lengo ngene iki to raine iki. Ki, nganggo iki. Gek diteruske men ora kilong-kilong kaya ngene iki. Ora rak ngarit yo, Mak. Ha, mbokno kok ora ngaret ke. Sawang wong yo men ora njijikino. Ngono. Terus gek nggon rai kene. Wis korong. Delok. Nah, nek ngono kan lak yo resik. Cik ireng Orang lengo, ireng kira apa-apa. Ngene nak sawang. Nggih. Keset nggih, Mak. Lah Dadi iya. Nggih. Man you face wash. Jebul nganggo kaya ngene iki arek ireng kae sing penting ora nglengo. Lah nek ora nglengo kok nek go dadar ndok. Apa nggo goreng kerupuk. Lah apa ora kelilipeng kerupuk ya. Aja lali nganggo kaya ngene iki.